Ilahe awigna mastu promosidhem Om awigna mastu promosidhem silat mringwang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sena sinambung nang ning lebes tumaksir stantun lambang Buddha sinandur tutur katulata tulata lat mreh abdeng marabdya wini sidang upama maraming niskara kanandya dudu wiying jaman purwa manggut kabusananing gobita tang renggeng melambang matumba-tumba parma panggung panggeng panggunggung sang purwengkata sing gebyarep dumadining wayang purwa purwakaning kandha larik runting basa dengeng gunung musura sayane naras saya karaos mulat sarura angrasa wani uruhing diri rasa remong sang rumangsani pindhane kadhejar ingkang lokaca jarweh Wisnaku jang carita becik wis kagelar jering pangliran yeku jatra mirsani panggelaran inggih Purawa Surya Candra Darum Hyang Kartika wis kinurba utarating kawasa sahari aratri angit sri pawana purateking tung sinuglir kewanti temadati wetanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetulan tangkar tumangkarti sinambuntu japating krembya dadi padhang kutu-kutu langatung gembrono yang bronto dadi branan tanpa wicalan padhang trawangan sinare sangbang renah ingkang arsa merbawani jagat mungging jagat wetan mungup-mungup mungging ngalengan mukir abang mernganga lamun kaiksyaya andilat-ndilato bumi saya dangu sumurup sangbang arep katos sebelah kanan kiri ning abang esmu jenara kapur bawan sinari sangjembang basanta danem lukaton ijo royo-royo manggu gunung kang biru moyo-moyo bojeng gunung lan ngdalu kasil ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu soleng kamula dase dina warsa ngoyong buka karep Tegal Sawahe panglur sulur datanana pedha disenambi sendonan sesindenan mikul garu lukune anggiring raja kayane sawanana pirembagan Samarwangi Sanggang Karkasaya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung ing papan lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang sanyara Banyada Arba Teja Arba Kuwung parandir datan wonten ing kamadaning kegunging raja negari ing Astinapura ya negaring Astina ya negaring Liman Benawi ya negaring Gajahhoya ya sinebat negaring Kuru Janggala apan carikara pambenganing kandha sang ratuning mangke krana negaring Astina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya Benawi tinampi ombeng samudra benang langut kang tanpa pagut pegating manunggal kapantuk uruting Cakrawala wane-wane cakring wisik sawane kineping jurang cara kinepung gosirung kinar sesuing peksilawet yang sarang burung wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebenganing pasir gulari garis pinggir tanem doang rembuyung royo-royo karang gitri royo-royon kelapa bumi subur pasetan mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawriyan dadi gunung-gunung bebanjengan hangrang sang langit lenggak-lenggok lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang awening tirtane iline kang pinara-para plaine kang tinampi wadhuk binendung-bendung kinaru hangileni sawah yang pategalaning Narakesma mokal pangling tetani bebasan datanana bumi sacengkenging selo sada tinandra kang prakabi pandu badari sanggar pasabinan nyayaruk misarek kang pinanggo pratiwi pategalaning kumpul jeneng ngrubuyu godhongane ambe kowe nganti kaya manglung witane polo kependhem polo kesimar polo gumantung sadotan kuciwa cinawi tukulan kang maweg sarasaning dewi ingon raja kaya dewen sansayang rembug lamun sang aglaring mangunan lamun wanci surup suri samya bali mring kandhange sowang-sowang tatarana carane kandhang anggunanjing malang labet tepi saking tindak Durjana Sudi samya sayog seka kapti akaluring nusa bangsa tuwin negari ing Astina wana gungimbangi gunung anggung ruksana lestari tumurun trah tumrap sada dadi huruk-huruk aning lingkungan langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samya samet ing sesanggeman
Sepentep bisa tindak sansaya sinan saya wrada widwanane mumat sinamatan daya dinayan. Sawiji papan jating jejiban kang miju temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya. Kenging ngrasake negari Ngastina nalika semulakya mancik mring jaman kencana. Panjang punjung pasir pawukira jinawi Gemah Aripa Kartotata Turta Raharja. Dasarnya negara kang gedhe bore padhang jagate dhuwur kuku setor tato kuncarane. Turta kasisering Pancapraja lah sinten to wau. Ing ngasta pusareng adil bangsa negari ing Ngastina. Menangiro den ucapno dasa namane Sang Nata Dasa arane 10 nama wis semestani. Anengge jejuluk Sang Maha Prabu Duryudana. Ya Sang Nata Prabu Jakawitana ya Prabu Jayapitana. Ya Sang Kurawendra ya Sang Gendari Suta ya Dastarastratmaja. Ya Sang Tripamangsa ya menang jejuluk Sang Prabu Gandharya. Nalendra gagah piteksa turta kasinungan kasekten niruwi pepasan pinatah mendat jina menter trumbak bengkung sinuda putung ugi pinter mengolah onclang godo oleh pabaratan Sang Nata pindhane kadya Sang Senopati. Sang Nata arsa gandeng madaring Damparsana siniwaka sanjaya para kawula tasih nayaka yang punggawa banyak dalang arta walika sawung galing Mas Kaju kang sarwaratna datan mantra-mantra Sang Nata Prabu Duryudana gawe madaring Damparsana sipating Bathara Yayah Sang Hyang Bathara Kuwira dewaning kasugyaning Wijawanta binayang bayang sangyaning para Hapsara Hapsari kawis tinggal pepandir sagung kang samya semewa pindhane samudra pindhet daratan yatatan kantun wiswanipun Sang Hyang Warung tetungguling praja negari ing Ngastina lasinta ing kemareng caket deremang arsa muhung marangka nata dalem negari Ngastina nenggih Sang Nindya mantri pangrasa muka pidaleming plasa jenar nenggih Sang Rekanapati Harya Sengguni ya Harya Suman ya Raden Dirgantalpati Prandini Sang Prabu Duryudana mangke animbalan dhateng Wiswanipa Wiswanira kadang Pandhawa nenggih satring jadi pati panenggahing Pandhawa ya satring tunggal pawenang kasih Sang Raden Ayawarkudara ya Raden Bimasena ya Kusuma Yuda ya Kusuma Diloka ya Sang Wayunindya ya Sang Gandawastratmaja datan kantun ugi katon wiswanipun panengah Pandhu satring madukara Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka Prandini mangke arsa ngrawakaken dhateng Pratanira nujung negari Ngastina nenggih Sang Tapa Begawan Durna Prandini mangke Sang Prabu Baladewa nalindra ing Mandura katimbalan Wiswanira ndadosaken kagastetaning penggalih mulat sangjaring para kawula ing samya ngangsek Wiswanira parapet pepet pipit para sasat atau pardenggul tatan pasela laben sikat ing para sebeng jaya mlutek gendera rontek umbul-umbul kekiterangen danu tahe mondeng mangsa labuh payung megar mendi jamur barat ing mangsa rendeng tumbareng ngrangap satinggare mangsa katiga Prandira tunggal tidem sinem madaring pasewakan negari Ngastina nadan guntal tan kupasawu tatel pampah dadosaken kumangli wijing mantuku Sang Prabu Duryudana ing kababaring lisan
kang kadisutama Gusti sang kasongan surya Rabanya sumangsa esa Suritinon neng pasewakan busana maneka warna Sepak pos petenggo jono miang mansa sarwarokma ranggeng maneh nara wata Obro prabanya kang sumirat kenyaring teca leliwaran ler kilat sisiring tadet sisiring tadet wimbo kekondo mrene
Tiupeng ma to mando saparan mangambar kungas ngepeke jero pasewakan mangkyo darajating praja kawuryan wasanya ruri ora pangrehing ukara karana tanpa palupe ati lar selastuti sucana sarajana kelu kalulun kala tito tidom tandhaning mati anda yang ngarat di neng karoban robeto Diwangsuk mono mangadiri ruwi ono sasbentaning sejagat pasaning kubono nur wangge paman pate Arya Sengguni paman pating Ploso Jenar ayo dadake kaget pekenira si paman pate Arya Sengguni wontene wakenira isen biji wenten ngajengan manira paman pate Arya Sengguni paman pate Arya Suman kawula ana ninggih kir dewaji sesembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapting delahan Gusti kula anak Prabu Jaka Pitana ya anak Prabu Duryudana sekawit padukami dhateng piswanipun ingkang pamaning kepatihan nggir ing jawi sanget damel kwatosing manah pindharon salomba pinanjering alun-alun kumitir acara maras nanging sareng wonten ngarsa paduka manah kula tebih saking raos kemarasan nggih dewaji sembahan kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prating delahan anak Prabu Jaka Pitana kawula ana non
Paman Pati hari senggini iki kati paran keng sering biji nongko dadi batal wakil ingsun pranoto toto rakit ing kaparajan Marata diagi aturna marang panjenengan ingsun samendang aja nganti kekarempin Paman Pati hari senggini menapa ingkang sampun paduka dawaken tartentu kula mboten badhe swala menawi paduka dangu dhateng tata rakit ing kaparajan negari Ngastina nggih tartentu sedaya datan badhe anggut ciwani awit saking para kawula samya sayekseka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Gajah Uya mandhapipun dumateng para prajurit sangya para sata Kurawa ingkang boten kendhat ngenya tansah gegladhen olah kridane kaprang sawanci-wanci praja paduka katempuh marang muka tartentu boten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang pamaning kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nggih kawula ana ninggi Paman Hari senggini iki tuwa damel bumbung sartane damel marmanahipun Kang Putra Ngastina awit jangkep kang dadi aturira Paman Butuh liwat pakarane kang utama tindakna selawase urip Paman Pati Hari senggini menapa ingkang sampun paduka dawuh badhe swala namung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pepada paduka anak Prabu Jaka Pitana anak Prabu Duryudana Paman Hari iki kula tampi kendelo sami-sami mboten langkung kaprayoga lenggah singandika Paman Hari menapa ingkang sampun paduka dawuhaken lenggah kula kados dene kirang sampun boten kirang sekeca nggih anak Prabu kawula ana ninggi Nun wangge pupuh nebat pupuh nemban Dewa Buddha nggih sampun sekeca lenggah wonten datule praja negari Ngastina kula aturi langgeng marayogaken pilenggahipun pupuh nemban Dewa Buddha pupuh nemban ngawu langit Niwang Agung muga ngayomi marang paraja negara Ngastina sak isine ya nggih anak Prabu Jaka Pitana iya anak Prabu Duryudana ora liwat nggonmu merayogake kelawan sowan sartane lenggahipun bapa ing awu-awu langit ya pun bapa Dewa Buddha ora liwat musprayoga banget anarimaku nggih ora liwat aku ngaturke salam taklima katur bumbung nebar iki samangke damel bumbung sartanipun damel marem jasing ingkang Putra Ngastina pun Duryudana bumbung nemban iya marata diake satatakna sangyaning para wadyabala sartane para kawuling kang padha gantung seba pun bapa mung kari nderek nggih anak Prabu Jaka Pitana Nun mangke bumbung nemban Durna Pupuh nemban Sokalima pupuh nemban Kumbayana akhiripun paduka kula biji rawuh lenggah wonten ing datulya praja negari Ngastina ingkang putra pun Jaka Pitana ngaturaken pambagya raja mugya kunjuk wonten ngarsa paduka pupuh nemban Kumbayana pupuh nemban Sokalima lole kentas waru gembal manyar-manyar Doneng dungkul wana alas dadi wana oh latalah Hige ger anak Prabu Duryudana kasinggihan samangke amiji dhateng wiswanipun ingkang bapa ing Sokalima ingkang bapa pun Kumbayana sowan kula nampi pambagya raja saking paduka anak Prabu Duryudana sowan kula tepi saking rubeda caket marang kawidadan lan sowan kula Rahayu Widada nering sambikala nggih anak Prabu mboten langkung kepareng kula ngaturaken pudha pangastawanipun ingkang bapa mugya kunjuk wonten ngarsa paduka anak Prabu Duryudana anak Prabu Jaka Pitana bumbung nemban Kumbayana iki sampun kula tampi damel bumbung jasingsun mboten langkung prayoga no anggen jengandika paduka bapa nemban Durna lenggah iki kados sampun boten kirang prayoga pisanipun ingkang bapa ing Sokalima nggih kula non apa dene Dimas Werkudara kadangipun Kakang sawise sawetara wektu sumandha
pesanggra ing Prajanegara Ngastina Werkudara prayogakna lungguhmu Bratasena kadangipun Kakang. Wah Duryudana kakangku ya nggonmu mbageke sartane prayogake kelawan nungguhe Werkudara sawanku kaya dene wis ora kurang prayoga nggonku ngadhem ngursani Duryudana kakangku Werkudara ya ya mbok sadurunge aku katurke basaku katura Werkudara ya siat diatur bekti ngersanipun Kakang ora ewah pangestunipun Kakang Pitampanono tak gegem dadekake jimat ndayani marang uripe Werkudara apa dene Dimas Arjuna padha kanthi prayogakna lungguh siadi nggonmu wis mesanggra ning Prajanegara Ngastina Arjuna kula wonten maring dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Jaka Pitana amiji dhateng wiswanipun ingkang rayipun Arjuna lenggah kula sampun boten kirang prayogi Koko Prabu Nur Wangge Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Mandura samanggaken kula miji dhateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa kenya sampun rawuh wonten datule Prajanegara Ngastina ingkang rayipun Jaka Pitana ngaturaken kasugengan miwah pambagyararja sartanipun aseng pasegan monokrambi mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Balarama ya jagat pangestu Warawayahu Bathara jagat Patih Indra Jala Dewaku Yayi Prabu Kasinggihan Yayi Prawi ingkang sampun paduka dawuhaken pangandikanipun Yayi Prabu Duryudana sampun tinampi dhateng ingkang Raka ing Mandura. Estu damel bombong tasing manahipun ingkang Raka ing Mandura wonten sak mangke sowan kula kapiji kanthi prayoga sarta kanthi kawontenan ingkang nengsemaken saha bungahaken manah. Boten langkung aseng pasegan monokrami sampun kula tampi. Ingkang Raka kendelo sami-sami kula ngaturaken salam taklim kula mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana. Yayi Prabu Jaka Pitana Koko Prabu iki sampun kula tampi akarya bombong jas manahipun ingkang rayipun Duryudana mboten langkung kaprayogakna lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa Yayi Prabu sampun kados mboten kirang prayogi biswanipun ingkang Raka ing Mandura Yayi Prabu Jaka Pitana nuwun sewu anak Prabu Baladewa yenipun rawuh wonten Prajanegara Ngastina ingkang Paman Sukalima ngaturaken kasugengan Babadra pamujinipun iki antuk pamujining pamanku mbaya ning Sukalima saha pangestu ning dewa sowan kula tebih saking rubeda caket mring karahayon Bapak kula ngaturaken puja pangastawa inggih kendel sami-sami nggih pun prayogaken lenggahipun sampun boten kirang prayogi pisan kula Bapak Baladewa kakangku boleh kakangku Werkudara katurake basaku katura kadangipun Kakang Dimas Werkudara ya siat diatur bekti kelanipun Kakang ana ngersanipun Kakang ora pangestunipun Kakang Pitampanono Werkudara yo tak gegem dadekake jimat ora liwat prayogakna nggon lungguh Werkudara kaya wis ora kurang kepenak Dimas Koko Prabu ngaturaken kasugengan sakrawipun Arjuna ya prayoga sawanipun Kakang Raharja sawanku kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk ya Janaka tak tampa ana pangestuipun Kakang ing Mandura wae Tampanono sampun sanget anggen kawula pundi Werkudara Baladewa kakangku apa ora mengko dhisik wektu sakmengko iki ya wektu iki pun Kakang nampa timbalan nampa nawala saka ngersane Yayi Prabu Jaka Pitana surasaning nawala pun Kakang kinen sowan ngersaning para Sata Kurawa ya kinen sowan ana ing Datula ya Prajanegara Ngastina sakmengko ingkang nedheng anake Pasewakan Agung yo gawe kaget setanipun Kakang ing antarane si Adi kuwi perangane Pandhawa Si Adi Panenggak sartane Si Adi Panengal kok mapan unik Prajanegara Ngastina Werkudara.
Wah, yo. Baladewa kakangku, pangertiya. Anane Werkudara sartane Arjuna sowan ana ngersaning Duryudana kakangku mergo aku uga nampa ya kuwi nawala ingkang surasane padha kaya ingkang wis mbok ngendikake babagan wigatine apa aku ora bisa matur ngersaning Baladewa kakangku jernatane kuwi dudu wewenange Werkudara ning kene jejere mung daya kamu ingkang dadi nalindruning Prajanegara Ngastina ya mung Jaka Widana kakangku. Wah, mula babagan wigatine apa tak jaluk tanjena ana kersaning Duryudana kakangku Baladewa. Ya. Ngono Werkudara. Ya wis. Meneh ngaten ya Haji, nuwun sewu. Sewu lepat aturipun ingkang Raka ing Pandura kula diagung wangaksami. Kagiatan manahipun ingkang Raka ing Pandura teka kula nampi timbalan paduka Yayi Prabu Jaka Widana. Tumili sak mangke gandeng sampun satata sartanipun sampun prayogi sowan kula wonten ngersanipun Yayi Prabu Duryudana keparenga sak mangke kula nyuwun dawuh timbalan paduka Yayi Prabu Duryudana menggah punapun ingkang dados wigatosipun menggah punapun ingkang dados darunanipun ingkang Raka katimbalan saron wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Duryudana Yayi Prabu Jaka Widana durwangi Koko Prabu sewu kalepatan kula diagung mangaksami. Yayi Prabu kasihan. Sewu lepat kula nyuwun lumebering sesamudra mangaksami wonten sak mangke. Kula wantun ngrawuhaken saha ngaturi rawuh padukan Koko Prabu Baladewa. Sayekti anggen kula ngawontenaken pasewakan saha kula nimbali dhateng wiswanipun kadang kula panenggah sarta kadang kula panenggah menika mung dipun sababaken awit negari Ngastina sak mangke wonten pandhita enggal katon inggih pandhita ingkang sampun lenggah saha sanggra wonten sak pangeranipun ingkang rayi pun Duryudana menika inggih menika bapa Penemban Dewa Buddha pandhita ing awu-awu langit pramila sak mangke Koko Prabu sewu lepat diagung mangaksami gandeng ingkang rayi menika cubluk ing nalar cingkranging samubarang kula kita sih meguru saha kula necep ngelmunipun Koko Prabu Baladewa pramila samangke kula suwun kanthi saged paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa paringa sesarepan menggah kados pundi anggen kula badhe meguru suwita dhateng pendhita enggal katon inggih menika pun Bapa Penemban Dewa Buddha saking pertapan ngawu-awu langit Koko Prabu. Oh. Leng-leng ramyan ingkang driya leri nyawang candra. Katawangan ing jas kato ritan limot kabyarsaning ojit remeng driyama nawung kakuwung jawang wisesa tanhono kang kujiwa raras
taala ya jagat pangestu warwayahu Bathara jagat. Nuwun sewu Yayi Prabu. Sepisan ingkang raka ing Mandura midhanget sabda tapa paduka Yayi Prabu Jaka Widana paring dawuh. Bilih wonten pandhita anyar katon ingkang samangke sampun sumandha lan mesanggrah wonten praja negari Ngastina. Yayi. Yayi. Yayi Prabu. Ingkang sepisan ingkang raka ing Mandura. Nderek mangayu bagya sartanipun ingkang raka. Nderek bingah. Teka samangke Yayi Prabu Duryudana nampi paswitan so nampi rawuhipun pandhita enggal katon inggih menika pun begawan sinten? Bapa Penemban Dewa Buddha. Inggih menika begawan Dewa Buddha saking mertapan ngawu-awu langit. Ingkang raka mathuk Yayi, ingkang raka mathuk. Jenyatanipun danging gesang wonten ing alam padang menika dipun wenangaken kinarya budidaya. Mrisak mangke saged ngulir budi saha ngasah kadiwasan. Srana anggenipun badhe ngulir budi sarta ngasah kadiwasan mriku inggih kanthi lantaran meguru gegulang ilmu marang sinten kemawon. Dateng sinten kemawon menika kedadipun conto sartanipun kedadipun tuladha menawi ing dados pakartinipun. Nanging wis semanten Yayi. Boten sedaya pendhita wonten ing alam padang menika nggadahi ilmu ingkang sae sartanipun boten sedaya titah ingkang nggadahi patrap nista wonten ing alam donya menika lair lan batosipun ugi nista menika babar pisan boten. Saapik-apike perkara mesti ana eleke, saelek-eleke perkara mesti ana apike. Pramila menawi menapa ingkang kula aturaken menika kula suwun kanthi sanget Yayi. Menawi paduka ndaraturipun ingkang raka ing Mandura kula aturi milah sartanipun kula aturi milih kula aturi metang ugi kula aturi metung babagan perkawis ingkang sakmangke badhe damel srana anggen paduka Yayi Prabu Duryudana saking gegulang ilmu dhateng sinten kemawon. Lajeng mitrat paduka Kanjeng Koko Prabu babagan kok Bapa Penemban Dewa Buddha menika kados pundi? Nuwun mangke. Menawi ingkang raka mathuk kemawon menawi sakmangke Penemban Dewa Buddha menika mapan wonten negari Ngastina saha mejangaken ilmu dhateng Sangya Parasata Kurawa. Nanging kula menika namung nyuwun dhateng paduka Yayi Prabu Duryudana supados milah lan milih menika sababipun menapa? Jenyatanipun tiyang meguru tiyang gegulang ilmu menika namung nuhoni dhateng paugeraning tembung utawi paugeraning tetembangan. Lamun sira geguru kaki amilya menungsa kang nyata ingkang becik martabate kang sarta kawruh mring hukum kang ibadah lan ngurangi syukur oleh wong tapa ingkang wis amungkul tan mikir marang pawehing liyan iku pantes guranana kaki sartane kawruhana mriku. Tiyang meguru menika paugeranipun namung mriku ingkang kedadipun cepeng satanipun kedadipun gegem namung paugeran sarta inggih menika artosipun saking tetembangan menika kula wau Yayi. Lajeng malih kula badhe nyuwun dawuh saha kula badhe nyuwun pirsa dhateng paduka Yayi Prabu Duryudana. Nyuwun pirsa babagan menapa dhateng ingkang rayi pun Jaka Widana. Mangke riyin pendhita enggal katon inggih menika pun pendhita ing pertapan ngawu-awu langit inggih menika pun begawan Dewa Buddha. Menika badhe mejangaken menapa sartanipun wigatosipun menapa? Teka sakmangke mapan wonten Praja Negari Ngastina. Menapa ingkang badhe dipun wejangaken Yayi? Samangke mitra dawuhipun Bapa Penemban Dewa Buddha. Kados pundi? Bapa Penemban Dewa Buddha panjenenganipun bakal mejang ngilmu kasampurnan kawrusakan paraning dumadi sastra cetha panggrawating diyu dhateng Sangya Parasata Kurawa ugi dhateng Sangya Para Pandhawa. Nanging sakmangke wonten syarat serananipun. Mangke riyin Panjenenganipun Penemban Dewa Buddha badhe mejangaken ngilmu kasampurnan dhateng para Pandhawa miwah Parasata Kurawa. Nanging wonten syaratipun. Syaratipun menapa Yayi? Sarananipun inggih mriku Bapa Penemban Dewa Buddha
kersa sartanipun badhe sembulur nggihipun mejangaken ilmu kasampurnan menawi kelampah murungaken perang ageng Bratayuda sartanipun wontenipun Pandhawa inggih menika Werkudara kaliyan Arjuna dipun timbali sowan mriki menika awit para Pandhawa badhe dipun suwuni paseksen sarta badhe dipun dawuhi kinarya lampah tandha tapak asta wurunging perang gedhe Bratayuda lan para Pandhawa badhe dipun rukunaken kaliyan pun para Sata Kurawa Koko Prabu sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraket nawang sesangka nawang nalin grombak marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrompak ing wadya kurta kurare kagiri-giri malah ta ya jagat pangestu ora Bathara jagat Yayi Nun Sewu Koko Prabu kados pundi ing sekawit kula mathuk sartanipun kula sarujuk nggenipun penemban Dewa Buddha badhe mejangaken ilmu kasampurnan dhateng pun para Pandhawa awit menika badhe amimbuhi dhateng kasektenipun para Pandhawa miwah para Sata Kurawa mboten namung badhe amimbuhi dhateng kasekten nanging antawisipun para Pandhawa lan para Sata Kurawa menika badhe saged mangertosi dhateng menapa sartaipun dhateng pundi tiyang gesang menika badhe dawah sartaipun badhe dumunung wonten pundi awit kawruh kasampurnan menika kalebet kawruh sangkan maraning dumadi kados pundi dumadining manungsa mekaten sekawit kula bombong sartanipun kula mathuk menawi penemban Dewa Buddha menika badhe mejangaken ilmu kasampurnan menika Yayi nanging nuwun sewu sareng kula midhanget pirembagan menawi penemban Dewa Buddha badhe murungaken perang gedhe Bratayuda mengkene kula kok mboten mathuk sartanipun kula mboten cocok lan kula mboten krumoso nggih menapa kula dipun maringi dipalilah menawi sekiripun kula badhe pirembagan kaliyan penemban Dewa Buddha Wogo kersa kemawon akhiripun badhe perembakan kaliyan penemban Dewa Buddha penemban apa nggih anak Prabu samangke Koko Prabu Baladewa ngersaken pirembagan kelawan Paduka oh iya mbok menawa pancen ana rembug ingkang bakal diaturake ana ngersaning pun Rama ya aku njaluki dipalil aku tak maju sowan Gungger sumangga penemban Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang isep matu sarining tawang susu angin ngendingane yang kalian kangkung maksi miper alah ya jagat Dewa Bathara hung mastu Rama sidam saring bawana langgeng ora mengko dhisik sinuwun apa pancen sira ingkang aran Prabu Baladewa ingkang kepengin sapi rembugan kelawan aku ya kelawan Begawan Dewa Buddha wah ladalah ya jagat pangestu ora Bathara jagat wah layak to layak Karang Pendhita Sumunarti jane mula Yayi Prabu kegut gandrung marang ilmu ingkang bakal diwejangake. Yo, penemban. Nek kowe nanjeke kelawan aku, ya aku iki Prabu Baladewa, ora ana liya. Iki Nalindra Pandura Prabu Baladewa. Lho, mengko sithik sinuwun. Piye?
ning atase aku ndangu lawan kowe menehi wangsulan marang Begawan Dewa Buddha. Mongko kowe tanpa nggunakake tata krama, kowe tanpa nggunakake subasita karo wong tuwa ora basa. Apa kaya ngono kuwi cacakaning Nalendra Mandura? Lho, Kosik. Kosik piye? Kowe aja ngawur. Kowe aja waton bisa ngucap kowe berban. Anane Baladewa ora tata krama sartane anane Baladewa ora basa karo kowe kuwi, merga kowe kuwi uga ora basa. Kowe uga ninggal marang subasita. Nggon mundangu lawan Baladewa. Merga patrap sartane paugeran wong urip ning tanah Jawa kuwi mung nuhoni marang ya kuwi tetembungan. Nek kowe pengin diajeni kowe ngajenono, nek kowe pengin dibasani kowe basanono marang sak pepadane. Nanging subasitamu ing kaya mangkono mau ndadekake Baladewa ora sudi yen aku kudu ngajeni karo kowe. Merga kowe ora ngajeni marang Baladewa. Oh ngono. Yo, mulo aja kaget. Sartane kowe aja duwe rasa sing kepiye-kepiye. Aja duweni pandhakma, sartane aja duweni pitakon. Kena ngopo Baladewa ora basa karo kowe? Merga kowe ya ora basa karo Baladewa. Oh ya wis, ya wis. Yo, areng kecak opo tak ladeni kowe? Lho Kosik. Anane aku maju ki merga aku midhanget apa kang dadi timbalanmu. Yo. Ana dawuh pengendika apa sinuwun? Aku arep takon karo kowe, Berban. Penemban Dewa Buddha. Prabu Baladewa kepiye? Wis iki. Ing antarane kowe swanere Raja Negara Ngastina kuwi kowe arep mejangake ilmu kasampurnan marang para Pandhawa lan Kurawa. Iya, pancen nyata kuwi. Kowe ingkang dadi pengangkas sartane gegayuhane Begawan Dewa Buddha. Nggonku mapan ana ngersani anak Prabu Jaka Pitana iki sayekti sepisan aku arep ngrukunke para Pandhawa sartane aku arep mejangake ilmu kang sampurnan. Apik panjang kamu apik. Gegayuhanmu prayoga. Ternyatane pancen wis mataun-taun Pandhawa lan Kurawa kuwi ora bisa rukun. Baladewa ingkang arina lawan mengimung tansah ngajab sartane mung arep-arep nyadong bisa apa Pandhawa lan Kurawa bisa rukun. Kowe saguh ngrukunke. Iya. Nanging miturut ngendikane aja Prabu Duryudana nggon marep ngrukunke sartane nggonmu arep mejangake ilmu kasampurnan. Kawrusangan marani dumadung saring para Pandhawa ndadak nganggo lantaran, ndadak nganggo syarat. Ya kuwi kudu murungake Perang Gedhe Bratayuda. Ya ora? Ya ora Begawan Dewa Buddha. Ya pancen nyata, merga ngene sinuwun. Anane aku arep murungke Perang Gedhe Bratayuda kuwi merga aku ora sarujuk sartane aku ngeman marang kekadangan. Ngeman marang kekadangan lire piye? Aku ngeman marang kekadangan yen to nganti Kurawa sartane Pandhawa kelakon nindakake Perang Gedhe Bratayuda entuke mengko apa? Nek nganti Pandhawa menang, kuwi sing dikukup mung negara suwung. Nek Kurawa menang sing dikukup ya mung negara suwung. Tur meneh, jroning peperangan kuwi ora ana kok jeneng wong duweni rasa kabagyan, ora ana kok jeneng wong duweni rasa tentrem. Jroning peperangan kuwi eneke mung rasa ngrantes, eneke mung rasa ngresula. Eneke mung rasa nangis, eneke mung rasa sedih, rasa sungkawa. Merga ditinggal karo bapakne, bocah ditinggal karo wong tuane, ditinggal perang, maju ning Mabaratan. Lah ning kene iki aku sing ora mathuk. Tur meneh ning atase mung arep mbalekke satane mung arep ngrebutke negara kok dadak kanthi ancik-ancik marang kasangsaraning liyan. Kuwi sing aku ora mathuk. Kuwi sing aku ora sarujuk. Mula Perang Bratayuda arep tak wurungake. Dewa Buddha. Dewa Buddha. Prabu Baladewa apa? Perang Bratayuda kuwi wis dadi jangkaring jagat. Perang Bratayuda kuwi wis dadi kodrat. Sartane Perang Gedhe Bratayuda kuwi ora iso disilaki nadan kanthi sarana apa wae. Iya. Najan dewa wae ora ana ingkang wani cawe-cawe babagan Perang Gedhe Bratayuda. Lah kowe iki mung titah. Kowe iki mung menungsa lumrah. Kedunungan ina lali salah apes lan mati. Elinga ngerti ya. Dewa wae ora ana sing wani. Dewa wae ora ana sing wani.
cawe-cawe babagan perang gedhe Bratayuda kowe ming titah arep murungke perang gedhe Bratayuda sing mbok kuragat kuwi apa? Lah ngosik sinuwun. Kowe aja waton bisa ngucap giri lusi jalma tan kena kinira. Nadyan to mung sak aku, nadyan to mung sak pendhita ngawu-awu langit Begawan Dewa Buddha. Nanging yen to ketrima uripku tak kira perang gedhe Bratayuda ora sida kelakon sartane tak wurungake. Ya wis, sakarepmu. Tak tonton, tak sawang, tak delok kaya ngopo kridamu yen to pancen kowe iso. Yen to pancen kowe saguh sartane bakal kasempatan kon warep murungake perang gedhe Bratayuda. Tak delok arep tekan sepira. Lah. Ana ratu kok sajak ngepal karo pendhita ya deloken-deloken. Nggon arep ngurungke perang gedhe Bratayuda ki ana syarat seranane. Ana syarat serana ingkang kudu ditempuh sartane kudu ditindakake. Merga perang gedhe Bratayuda iki bakal kelakon yen ta menungsa loro ingkang arep tak sebutake iki isih urip. Piye? Perang gedhe Bratayuda bakal kelakon yen ta menungsa loro ingkang isih urip. Iya. Sapa menungsane matur? Ora liya kejaba ya sepisan Nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Ping pindhone Semar Badranaya. Prabu Baladewa ngerti ya. Menungsa loro kowe ingkang tansah benthik-benthike, menungsa loro kowe ingkang tansah nglincipi carang papak. Ngedu Pandhawa lan Kurawa supayane aja nganti rukun. Mula pengangkahku nggon arep murungake perang gedhe Bratayuda iki syarat serane kudu tak tempuh. Ya kuwi kudu bisa nyirnake marang Prabu Kresna, sartane kudu bisa nyirnake marang Semar Badranaya Prabu Baladewa. Panus maring jajalanan sekretane bawana iblis lanat. Menungsa ora tatanan. Des malah ningrat gelak-geleng bumi panus maring jajalanan. Dewa Buddha. Kowe kok lakon teko dadi ngucap ngrasani Nalendra Ndarawati Prabu Kresna. Apa kowe ora ngerti? Yen to sing lunggane ngarepanmu iki kadange Werda Yayi Prabu Ndarawati. Menungsa ora tatanan. Sekawit kowe arep murungake perang gedhe Bratayuda ora apa-apa wurono nek pancen kowe iso. Ning kowe wis ngucap ngrasani marang adhiku Ndarawati. Dewa Buddha, tak kira ora bakal langgengmu mapan ing Prajanegara Ngastina. Perkara iki tak kandhake ngrasani Yayi Prabu Kresna. Marwa sing sang katrigu mulung mangroma ing wadya Kardagura Kardagura rek kiri jagat Dewa Panembahan Dewa Buddha kados pundi perkawis menika? Kados pundi apa? Koko Prabu Baladewa sajak duka yaya sinibi. Nesu mbak ya ben dasare Nalendra darah tinggi kok. Ratu ora tau sareh atine, ora tau sabar pikire. Pancen tak sengaja anak Prabu Duryudana aja kuwatir. Pancen pengangkahku nggonku bakal nyirnake Ratu Ndarawati kuwi supayane aku ingkang sepisan bisa gawe murinane Prabu Baladewa. Jagat Dewa
Lajeng perkawis salajengipun kados pundi? Wis ditonton wae. Alon-alon mengko. Mengko ingkang keduga bisa mateni sartane saguh mateni marang sepisan Kresna ping pindho Semar ora liya kejaba ya mung Pandhawa. Gunane apa Werkudara karo Janaka mapan ning kene yen to dheweke ora saguh mateni marang Prabu Kresna sartane Semar. Wah. Dewa Buddha bapakku. Werkudara piye? Aku saguh mateni Kresna yen to pancen Kresna landang kluputan. Nanging keluputane Kresna apa lah kok kowe dawuh karo aku kon mateni Kresna karo Semar. Sik ta. Kowe kok takon wong loro lupute apa kowe iki ora ngerti apik lan bener. Ora ngerti bener lan luput apa ora ngerti apik lan elek. Lire piye kowe ngendika ngono? Coba gagasen. Wong loro kuwi sing tansah ngojok-ojoki sartane wong loro kuwi sing tansah gawe perkara supayane Pandhawa lan Kurawa kelakon nggone nglakoni perang gedhe Bratayuda. Mangka perang kuwi isine ming kawengisan. Perang kuwi ora ana kok sing jeneng wong guyu laka-laka ora ana. Enenge ming tetangisan, enenge mung wong ting jlerit ora karu-karuan. Coba gagasen, coba bayangno. Apa kira-kira pakartine Kresna karo pakartine Semar sing tansah ngojo-ojoki lan tansah ndombengi marang Pandhawa lan Kurawa supayane kelakon nggone nindakake perang Bratayuda sing benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa. Apa kira-kira ngono kuwi dudu lupute Kresna? Jlamprong wi menawi miturut kula kok Koko Prabu Kresna menika lepat lupute gunapa lah menika wau ingkang dipun ngendikaken dening Bapa Nemban Dewa Buddha Koko Prabu lan Kakang Semar menika benthik-benthike Pandhawa lan Kurawa supados kelampahipun badhe nindaken perang Bratayuda nggih napa mboten. Wah edan ya wis yen ngono aku saguh mateni Kresna lungguh sing prayoga. Monggo bubareng pasewakan aku tak budal ning Durawati lan kula badhe bidal dhateng Karang Kadempel mejahi dhateng Kakang Semar. Lah ngono apik kok dadak do semaya senengane ora sigra-sigra bala kang tumingal pangajamba kang samya tali Lerah dadet wileteng kata Danyuanggung mangun sang nidi minjang sang adil atinya Padali Tresna Surawilaka kadya putra singa pregil pasti Joko Tendanya kang pangambak boyo Tidemadaning pasewaken negari Ngastina nalika semanten njegegreg kadya tugu Sinangartana nggih nata ngastra Sang Prabu Duryudana awit midhanget pangandikanipun mandhata ngawu-awu langit nggih Sang Tapa Begawan Dewa Buddha kedadak kapirang ala ing Sang Ya para kawula tasih sami ala bilih wonten titah slantah ingkang sowan minggah wonten ing Datulya Praja negari Ngastina mancat Pancaniti la sinten ingkang sowan nenggih Sang Kilurah Petruk kantong bolongan majaning Sang Luar Semar Badrana miwah Sang Kilurah Bagong ingkang mantun minggah madring Datulya mancat Pancaniti repepeh ya soto metarangan gawe kaget kang samya mulat mangrombaing para kawula kancana daya yak njaluk dalan
Marum sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana bali lumut amra kanggang awita denjengan oh ya jagat pangestunggara Paman Daryo kula wonten timbalan nggih kados pundi perkawis menika akhir kula badhe gagapi nuwun sewu liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten sapangripun Koko Prabu Baladewa menika kula nampi biswanipun Punakawan Petruk kaliyan Bagong lah nembe kemawon bapakne dirasani nggih lah kok menika anake mara ting jruntrul lah kok teka kutuk marani sunduk nggih Gang ngopo iki ngopo apane awake dhewe lagi teka urung didangu urung dibagekke kok Patih Sengkuni omong nek awake dhewe kaya kutuk marani sunduk ora apa-apa to mbok menawa kowe wujud ancaman kuwi saka Sengkuni mbok menawa mau saurunge awake dhewe teka ngrasani arep mateni awake dhewe wis ngono wae Kurawa ki tiada hari tanpa niat arep mateni awake dhewe wo heeh wis gak kowe matur ngenteni didangu gak kowe matur ngersane sinuwun Prabu Duryudana oh iya nanging mangga kemawon dipun dangu kemawon mbok menawi nggadahi gatos nggih. Paman Daryo kula aturi lenggeng sekeca. Inggih sampun boten kirang prayogi. Mitra Kantong Bolong. Sawise aso kang dadi napas asat kang dadi riwi. Padha kanthi raharja. Selamat sawarbu Mitra Kantong Bolong. Nona amit masang kaliman tabit rubina iki lho dumawaing tampa real pangestu ning sun wae tampa nono. None nggih sampun sanget anggen kawula pundhin mugi dadosna jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Prayogatna Bagong sampun boten kirang prayogi. Petruk padha kanthi raharja sak sowanmu Petruk. Oh inggih Patih Sengkuni nggih bekti kula kunjuk Patih. Iya. Tak tampa ora lewat pangestuku Tamanana Bagong padha kanthi slamet sowanmu antuk berkah dongane Sengkuni lho kok ora ngabekti ora subasita karo aku ki patih lho Bagong patih ki rak ning negara Ngastina patih ki rak kanggone kawula negara Ngastina kanggone Nayaka praja negara Ngastina sing derajate sak ngisarmu ning
Nek kowe ora ning negara Ngastina derajatmu kuwi mung padha karo aku. Mongko kowe kedayowan wong sak njaban rangkah negara Ngastina. Aku dudu kawula Ngastina, aku dudu kawulamu, aku dudu Nayaka sing sak ngisormu. Mula kang saka kuwi aku ra sudi nek aku mbok dawuhi aku takon basa, takon ngabekti karo kowe aku mah. Dasare cangkemmu ki elek. Ilah. Urung apa-apa kok sengkuni wis dicangkem-cangkemke. Engko sik aku tak takon nek kowe ora rumangsa cangkemmu elek aku tak takon karo kowe. Ki arep takon apa Bagong? Kowe mau muni ngerti aku karo Petruk sawaning Datalaya Prajanegara Ngastina ki kowe mau muni kutuk marani Sundha. Ki werdine apa? Hah? Ora ana werdi apa-apa ya mung aku mbangane ora omong ngono Bagong. Ah, aja ngapusi kowe. Aku ngerti. Kowe malam sura iki arep bakar-bakar kutuk to kowe. Dene kowe arep ngejak aku terus kowe omong nek ora ana werdine apa-apa. Wah. Gong, kowe iki radong. Apa? Kutuk marani Sundha iki kaya dene iwak kecemplung wuwu kan lho, Gong. Ah iya, ngerti aku, gek arep dibakar ngono ta iwake. Ora. Kaya dene mungsuh ingkang mlebu ning kandhanging mungsuh. Ngono lho. Walah, werdine elek to, Tru? Elek. Ora kok arep madang, ora kok bakar-bakar lek-lekan iki ora. Mbok menawa ya wis ni ora apa-apa. Nek kira-kira kowe arep ngejak aku karo Petruk ora apa-apa. Aku iki sugih aku. Dasare bar entuk ijol kaca mobil pecah iki apa? Terima mobilnya tak buang, dite tak nggo bakar-bakar wis gampang wis kok ora usah dipikir perkarane. Iya. Wah kok ngleleng. Slamet atiku. Prayogakna Bagong. Kaya wis ora kurang kepenakne. Oh, Petruk padha kanthi raja sowanmu Petruk. Pamujinipun penemban Durna wilujeng sowan kula penemban bekti kula katur. Iya. Tak tampa ora pangestuku tampanana Petruk. Nggih sampun sanget anggen kula pundi. Bagong padha kanthi slamet sowanmu Bagong. Wah, penemban Durna nggih penemban. Kepareng wiji dhateng piswanipun ingkang abdi pun Pak Pangeran Bagong. Sowan kula mboten manggalangan setunggal punapa bekti kula katur penemban. Ya. Pangestuku tampanana apa ana kawan? Pangestuku tampanana. Nggih. Sampun sanget anggen kawula pundi. Wah. Petruk padha kanthi slamet sowanmu. Lho. Ndara Werkudara nggih Ndara. Wilujeng sowan kula bekti kula katur. Yo, tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Bagong padha kanthi prayoga sowanmu. Ndara Werkudara. Yo. Sampeyan ki salah alamat. Salah alamat wi. Umume Werkudara ki eneng ning jejer Ngamarta, iki jejer Ngastina sampeyan kok melu. Ana wigati kudu tak aturake kersaning Duryudana kakangku. Oh, nggih. Bicara dong awake dhewe sowan mrene iki wigatine arep marani kuwi kok ora. Wis menengo wae kowe, Gong. Aku kok nek meneng dikira wayang mati. Ya wis. Ton nek aku meneng kok ndak ora mbok bagahi jatah rokok. Wong kowe mau ora ngempit 6 bungkus to, Tru. Iya. Sing siji wis tak oncalke Semar kae mau. Karo mangkat rene wis tak oncalke Semar. Iya. Petruk padha kanthi slamet wilujeng Ndara Janaka. Bekti kula katur, iya pangestuku tampanana. Bagong padha slamet. Nggih. Pamujinipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk Ndara. Iya. Tak tampa ora lewat pangestuku tampanana. Nggih, sampun sanget anggen kawula pundi. Petruk kandhung gulung. Wonten dawuh sinuwun. Sowanmu tanpa tinimbalan. Ana wigati apa? Napa kula sampun dipun kewarengaken matur ndak paringi purba asesa matur ana ngarsaning ingsun. Oh nggih. Saderengipun kula sowan kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjung wonten ngarsa paduka. Yo, ingsun tampa sabanjure wi. Ingkang sepisan sinuwun. Kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa. Apurenta mbok bilih wonten lepat kawula anggen kula badhe matur kersanipun Sinuwun Prabu Duryudana. Yo, ora dadi ngopo para Dyagi matur. Oh nggih, matur nuwun.
sepisan sowan kula tetinjo dhateng kararjanipun para bendara kula, para punden ing negari Ngastina inggih menika pun para Sata Kurawa. Wondene dungkap ingkang angka kalih. Sowanipun Petruk kaliyan Bagong menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging sowan kula menika namung minangka duta kongkonan. Kula minangka duta panglawung saking negari Ngamarta. Duta Panglawung. Nggih. Duta Panglawung kuwi tegese duta kongkonan Panglawung Rajapati. Sapa ingkang tekaning pati? Mboten sida, mboten sida. Ora konsisten to kowe iki, Truk. Kleru kok ya kleru ngomong kowe. Minangka duta kongkonan saking para Pandhawa saking negari Ngamarta. Ingkang sepisan wigatosipun sowan dipun dawuhi dening Sinuhun Prabu Puntadewa sawanten negari Ngastina menika kula kinen nanjihaken menapa kepara estu sartanipun menapa kepara nyata bilih sak mangke panenggak Pandhawa kalian panengah Pandhawa inggih menika Ndara Janaka kalih Ndara Werkudara menapa estu mapan wonten praja negari Ngastina menika ingkang badhe kula tanjihaken nanging gegandhenganing sak mangke ingkang abdipun Petruk kantong bolong sampun malah sampun sak pirembagan kalih Ndara Werkudara, Ndara Janaka nggih pun mbageke kalih sowane Petruk. Kula sampun mangertosi bilih sak menika Ndara kekalih Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka mapan wonten negari Ngastina. Lah. Lajeng menapa ingkang badhe kula tanjihaken? Sowan kula menika namung nuhoni dhateng menawi nggih dados dawuhipun Sinuhun Prabu Puntadewa bilih kula dipun dawuhi sowan wonten mriki menika kula kinen amboyong. Inggih menika kula kinen ngaturi konduripun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka kundur wonten negari Ngamarta. Mergane anu sinuwun niki cekaas kemawon rembuke kula kalih Petruk. Bagong kuwi. Negara Ngamarta niku ketaman ruhara, negara Ngamarta ketekan dahuru. Merga negara Ngamarta koncatan marang inggih menika cagak tuwak bebeteng tinanggulange praja negari Ngamarta inggih menika Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka. Lah sing mapan teng negara Ngamarta niki mung Sinuhun Puntadewa kalih Ndara kembar. Mangko nek enten napa-napa piyai-piyai niku isane mung meneng. Piyai-piyai niku isane mung mendel. Nek enten napa-napa enten parang muka sing depani teng negara Ngamarta panjenengan mboten isa temandang. Merga nggih awit saking kawontenan ingkang ringkih. Lah niki sowane Bagong kalih Petruk niki ajeng boyong kondure Ndara Werkudara kalih kondure Ndara Janaka. Menawi kula dipun maringaken menawi Ndara Werkudara dipun maringaken dhateng dipun Petruk kanthong bolong badhe kula boyong. Wangsul wonten negari Ngamarta kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindan. Nek kudune nggih sampean masrahke, kudune sampean nggih maringke. Wong nuwun sewu. Sing dadi Pandhawa niku Ndara Werkudara kok dudu Sinuhun Prabu Duryudana kok. Sing dadi pirangane Pandhawa niku Ndara Werkudara. Dadi Ndara Werkudara menika dados kadang tarunanipun Sinuhun Prabu Puntadewa. Nek kakange ngersake adine kon kondur nggih adine paripaksa kondur. Ning ewa semanten lho Sinuhun. Umamya sak mangke Ndara Werkudara nderek pernatan negari Ngastina menawi mboten saking palilahipun Sinuhun Prabu Duryudana Ndara Werkudara mboten kondur mboten dipun kemarangaken kondur dhateng negari Ngamarta rembak salajengipun kula pasrahke Bagong. Nggih, Gong. Nggih. Blok suta blak utang terus tegang. Oh. Terus terang, Gong. Terus terang. Aku tegang. Wah. Kowe iki kok neka-neka blak utang terus terang. Blak utang terus terang. Niki kula pun dipasrahi Purbawasesa kalih Sinuhun Puntadewa. Kula pun dipasrahi Purbawasesa, Bagong. Kowe sing dadi gentho ana ing Karang Kadempel. Ya senajan to aku ki ora seneng nek ana cecongkrahan, senajan to Prabu Puntadewa ki ora seneng, ora srek nek ana padudan, nek ana keributan. Ning gandeng iki dadakake serana lantaran isane adikku Werkudara karo Jelampor kondur nang negara Ngamarta. Nek kira-kira mengko Werkudara karo Arjuna ora kersa kondur, ora kersa mulih
ora kersa bali nang negara Ngamarta, kowe tak pasrahi Purbawasesa, kowe arep ngopo wae nang negara Ngastina sak karepmu. Dadi kula ampun nampa ngendika saking Sinuwun Prabu Darma Warimin Darma Kusuma. Saking Sinuwun Prabu Darma Kusuma nggih kados ngaten menika, nek ngaten Sinuwun Prabu Duryudana sakurawane kula aturi jaga ajang sing ngombo beteng sing kandel. Kok jaga ajang? Hah? Jaga ajang, jaga jagang ora jaga ajang. Nek ajang ki nek wong arep madang. Oh ya, aku ya arep madang sik kaya. Oh, wong kok wetenge semego wae ora. Jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Ya jagat pangesungkara. Petruk, Wonten dawuh sinuwun. apa kira-kira kowe ora mangerteni yen to anane Werkudara lan Janaka mapan ing negara Ngastina iki mergo arep nampa wejangan ilmu saka pendhita anyar katon ingkang wis mapan ing Prajanegara Ngastina. Mengke riyen Ndara Werkudara kali Ndara Janaka badhe nampi wejangan ilmu saking pendhita enggal. Yo, Sinten? ya kuwi bapa nemban Dewa Buddha pendhita ing awu-awu langit ingkang wis satata bakal mejangake ilmu marang Werkudara Putra Janaka. Gong. Ora kasil iki, Gong. Ora kasil piye? Ndara Werkudara karo Ndara Janaka ora dientukke tiga bali. Minggir kene tak saduke ratune kene. Wis sabar. Aja terus arep kerengan ngono kuwi, aja terus rono kasar ora. Sebabe apa, Tru? Sebabe apa? Genahke. Kok Ndara Werkudara karo Ndara Janaka ora entuk tiga bali iki? Eneng pendhita anyar katon peparape Begawan Dewa Buddha arep mejangke ilmu karo Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Nek urung disida diwejangke ilmu Ndara Janaka karo Ndara Werkudara urung entuk go bali. Sapa pendhitane? Dewa Buddha. Sing lunggone ngarepe Durna kuwi kayake. Oh lah iya. Pendhita kok ngentutan. Mau aku lunggone ning burine kok ming anggere anget kok ming. Pendhita apa? Pendhita ora duwe wibawa blas. Ayo mbok menawa ora. Lho, nuwun sewu. Ning niki kula niki nampi dawuh saking Sinuwun Puntadewa niku. Nek umpama kira-kira niki kula pirembangan kali Begawan Dewa Buddha kados pundi? Kowe arep rembugan karo Begawan Dewa Buddha. Nggih, Arep ngopo? Lah nggih niku negosiasi bab perkara Ndara Werkudara kali Ndara Janaka ingkang badhe kula boyong kundur wonten negari Ngamarta. Ya wis sakarepmu, Begawan. Ana dawuhmu apa, Ngger? Samangke Petruk kantong belum badhe pirembagan kelawan Jagandika Paduka. Akhiripun badhe boyong wangsul iki uga Werkudara kaliyan Arjuna. Lah dalah minggir aku sing ngrembuki, Ngger. Cuangkang hangkro sesumbar mawa lindhu bumi gonceng kumaludo kuntor gatok lah wonten pandhita ingkang majeng ngadepi kalih Petruk menapa sampeyan menika penemban Dewa Buddha penemban. Ya dasar kepara nyata Petruk kantong bolong kowe. Nggih, kula pun Petruk kantong bolong. Nek kowe takon karo aku ya iki. Ya iki Begawan Dewa Buddha ya iki. Nggih. Ora aku arep takon karo kowe. Pripun Begawan? Kowe jare arep rembukan karo aku. Oh nggih, estu. Kula ajeng pirembagan kalih panjenengan. Mergo ngendikane sampean arep mejangke ilmu kalih Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka. Lah mengke riyen ngilmu napa sing ajeng sampean mejangake? Aku arep mejangake ilmu kasampurnan kawerusan kan paraning dumadi ana ngersaning Werkudara lan Janaka. Nanging ngerti ya anggone Werkudara Janaka ora tak keparengake lunga saka negara Ngastina iki merga dheweke tak jaluki paseksen. Lho, dipun suni paseksen? Iya. Napa najeng pemilu? Wah, kowe iki kok
tak jaluki paseksen kinarya wurunging perang gedhe Bratayuda. Sartane mengko Werkudara lan Janaka tak dawuhi supayane tandha tapaasta. Perang gedhe Bratayuda diwurungake sartane Pandhawa lan Kurawa kelakon rukun Mitra. Mengkirian menawa. Sik. Kula kok ora mathuk karo sampean. Ora mathuk piye? Sepisan kula niki pun ganjel rasane atine Petruk. Ganjel sebabe sampean menika pendhita mongko arep mejangke ilmu kasampurnan. Nuwun sewu. Sampean pirsa mboten kalih lakone Ndara Werkudara ingkang wis kawuri. Sampean pirsa napa mboten tau tate midhanget kondange napa mboten? Perkara lakone Ndara Werkudara ingkang nalika ngupadi wujuding banyu suci Perwitasari menika ngupadi ilmu kasampurnan nalikanipun pinanggih kalian Sang Dewa Ruci. Ya aku ngerti lho. Teges Ndara Werkudara menika janjane mboten butuh diwejang ilmu kali sampeyan. Mboten butuh wejangan ilmu kasampurnan saking sampeyan merga Ndara Werkudara niki pun pirsa malah panjenengane pikantuk langsung saking dewane. Nanging anane aku arep ngurungke perang gedhe Bratayuda kuwi akinarya srana rukuning Pandhawa lan Kurawa. Banjur nggonku arep ngurungke perang gedhe Bratayuda iki kudu ana srana ingkang ditempuh. Ya kuwi para Sata Kurawa lan Pandhawa kudu bisa nyingkirke sepisan nang Ratu Ndarawati. Nata Dwaraka Prabu Sri Bathara Kresna ping pindhone kudu nyirnake sing jeneng Semar Badranaya Petruk. Mikiratra. Nggih. Aja muntap lir krentat duka yayasinepe. Netra kocak ngondara andir. Pedhep nyomalon saka adane rombanana yen sinapun mring sagedheng. Mareng aku omong yen to anggonku arep nempuh srana mateni Kresna karo Semar. Iki kok ana menungsa praupane kaya babi nyeruduk kowe kuwi. Rumangsane apa parat? Strayali binentang laut. Hantu laut kowe. Ora engko sik kowe sapa? Kowe iki sapa? Ana menungsa kok wujudane kaya kowe. Isa wae, Mbah. Hah, kok sik? Sadurunge nek kowe takon karo aku iki anake Semar. Iki anake Semar. Kok sik, Mbah? Aku krungu rembugmu kowe kandha nek kowe arep mateni karo Semar kok marai runtik atine Bagong. Hah? Lupute Semar apa? Klerune Semar apa kok Semar arep pateni? Semar ki ora usah pateni. Semar ki wis tuwa. Engko modar dhewe. Kowe iki padha wae ora jare arep mbelani bapak. Mbelani kok. Rumangsane apa? Sinuwun Kresna ki lupute apa? Hah? Sinuwun Kresna ki kenal karo kowe ora, bapak ki tepung karo kowe ya ora. Kowe ki dudu sapa-sapane Sinuwun Kresna, kowe dudu sapa-sapane bapak. Ora lah kowe iki arep ngopo? Arep nesu. Aku wis mecicil ngene iki wis nesu aku. Lumangsane apa? Strayali binatang kowe. Pendhita ora, pendhita kok mulang sarak kowe. Pendhita kuwi kudune ngene ya, Mbah. Pendhita ki ngajarke kerukunan. Nah pancen kok arep mejangake ilmu kasampurnan kersane Ndara-ndaraku, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, ora masalah, ora apa-apa. Oke, this is fine. No problem. Ning apa ya pantes, apa ya sak mestine sartane apa pantes diarani pendhita. Nek pendhita kok ngajarke tumindak nista. Tumindak nista ku sing ngendi? Wah, lah iki kaya ora sadar tenan iki terus ora iso mbedakake pendhita utawa ora iso mbedakake perkara apik karo kleru iki.
Sebabe iki kaya ngene kok diarani pendhita, kaya ngene kok disuwit-suwitane ra. Kok sik to? Apa ana jamak lumrahe wong arep ngejangake ilmu kudu mateni karo wong liya. Lho, ngene ya Bagong. Wong arep nggayuh kanugrahan kuwi kudu ana korban ingkang ditempuh. Kok sik? Cen aku ngerti kudu ana korban sing kudu dikorbanake nek arep nggayuh kanugrahan. Mergo aku ya tau nglakoni. Ngono. Aku ki arep utang BPKB ya kudu tak sekolahke sik. Wah, sing tok nggugaran kok utang kowe kok. Ah witekno, nek arep entuk dit ya kudu ana jaminane sike kok ora. Ning ngene, lupute Sinuwun Kresna karo kowe iki apa? Lupute bapak karo kowe iki apa kok kowe arep mateni bapakku Semar karo arep mateni Sinuwun Kresna? Aku ora trima. Kowe ora ngerti apa piye? Nek iki anake Semar. Lelanange jagat lancure bawana kuwi aku iki. Petruk minggiro tak sepake ndase. Mboten sida. Santai mawon. Terus ki arep ngopo? Aku ora trima. Ayo. Ijen lenang menemban. Aku ora trima mergo aku krungu aturmu sing kowe jane arep mateni karo bapak. Ora sah kowe mateni bapak. Kowe ketemu karo anake Bapak Semar, urung karuan kowe iso ngundurke karo anake Semar. Yen ngono kowe ora nrimake anane Begawan Dewa Buddha. Ya Begawan Dewantaka arep mateni karo Semar. Ora trima. Ayo. Dudu nang kene papane neter Kadigdayan. Tak gelandang metu njaba kelakon mati dening aku. Ya. Rumangsane apa kowe? Sadurunge ketemu karo Semar kowe kudu ketemu karo anak-anake Semar. Sadurunge kowe nglangkahi kuandane Semar, kowe kudu nglangkahi kuandane Petruk Kandhang Bolong. Hop. Sik, Gong. Apa? Sadurunge nglangkahi kuandane Semar kok nglangkahi kuandane Petruk. Aku gelem ora dilangkahi. Ayo moh, aku ya moh kok. Gareng kowe apa piye? Kae sing uripe ora guna kae. Mesake ya oleh ora. Ngono-ngono nek gareng ora mangkat ora enek sing ngendari kowe. Ayo. Dudu nang kene papane wong neter Kadigdayan. Lah gelandang metu njaba mati dening aku. Kowe sing mati menapa? Ana sing ditantang wis metu ning jaba kana kok. Bagong kok bali mlebu ki. Pendhitamu pendhita lamur kok. Wong minus mriki didadekke pendhita dadekke nujung disuwitane. Ora ngerti yo, pendhitamu ora ngerti pendhitamu lamur kok. Wong aku mlayu dheke nututi mlayu aku mung mubung cagak sit, aku mung ngono. Untung aku ki mantan pemain Fast Furious ya, Truk. Dadi aku pinter ngedrift. Edan menungso ora tatanan. Jagat pangeran kawontenan nuli kesampiyan ngaradan keparengipun anak Prabu ketapno barisaning para Satagrawa sartane kadangipun Kakang Werkudara Duryudana kakangku apa Arjuna wonten dawuh nadyanto kae abdimu nadyanto kae baturmu nadyanto kae pamongmu tak jaluk undurna mergo kowe wis duweni prasapa satane prasetya nggonmu bakal swita ngersaning sang penemban Dewa Buddha. Yo Krisna kedhawuh Jaka Witana kakangku. Inggih Kaka Prabu ngestaken dawuh. Pawandarya, kula wonten timbalan kene. Buparo kang padha sibuh ingsun kundur kedaton. Nggih ngestaken dawuh. Nyun pamit madal wasilan ngatos-atos sampun kados lare alit Pawandarya Seguni. Purna gati ning mananggilan.
Arsa sang nata kundur kedaton jeruk saking dampar cana kinapit gambaran gading kadharaken sanjaring peromban sedi manggu tanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil upacaring Prabon kalsa saking Mandura tindak nyosang Sri Naranata lamun katon saking Mandura muga candraning sang nata pindha jawata kairing midatara widodari Mandan Monsar Kinol Lere Kekon Lagi